Para jagat mungkulan Para Kesti. Kok upama ana wong sing weruh kowe lan aku padha andum katresnan. Kuwi aja anggap wong, kuwi aja anggap manungsa, anggepen tunggak wae. Pancen bener, Kakang. Sing ana wong andum katresnan kok mung disawang ngono kuwi jenenge wong ora duwe isin. Wong sing ora duwe isin, wong sing ora nalar. Kene-kene ngaleh. Ora Kesti. Piye, Kak? Lho taman kok kebon wong edan. Kasuti Kakang, Kakang. Si bapak lan sampeyan dipinake nggone andum katresnan. Ini dianggap wong edian. Ini mbok anggap tunggak semene gedene. Tata. Lah, Wara Kesti. Dawuh, Paman. Karepmu iki kepiye? Karepmu iki kepiye? Kowe kuwi sedelongkas dadi manten karo aku. Lamaran wis ditampa bapakmu. Sesuk-esuk temone manten, ngerti apa ora? Besek wis tak sebar. Dukun manten wis tak panjeri. Teratak wis tak bayar. Wong isah-isah iki ya wis tak bayar. Lho kowe kok malah manuk-manukan karo Lembu Tirta iki karepmu piye? Paman Segara Winata. Menyambika duka ajri bila boten kelampahan didhawuhan kemanten. Ya aku wedi nek ora kelakon dadi manten karo kowe. Pun boten sajre, Paman. Panjenengan badhe kelampahan didhawuhan kemanten. Lakon aku dadi manten. Si, Paman. Tenan ngono apa? Saestu. Dadi manten karo kowe? Boten. Karo sapa? Kanjeng Rama. Aku dadi manten karo bapakmu. Si. Bentul. Lanang karo wong lanang kok dadi manten. Aku ya dadi manten karo kowe. Lho nggih boten saged to, Paman. Ora iso iki. Aji, jalaran ingkang jodohke sinten? Bapakmu. Ingkang nampi lamaran? Bapakmu. Ingkang jawab lamaran? Bapakmu. Lah iki, ketepun penyandhap kalian Kanjeng Rama wong kula mboten rumaosi nampi panglamaran panjenengan, ugi mboten raosi paring pawangsulan kalian panjenengan lho, Paman. Lamarane sing nampa bapakmu. Nggih. Sing mangsuli bapakmu. Nggih. Dadi aku dadi manten karo bapakmu. Ah, menika sampun trep, Paman. Lanang karo lanang kok dadi manten, kowe pentung-pentungan apa piye? Sik-sik Wara Kesti. Dawuh. Dadi kowe iki tresna karo Lembu Tirta. Si kula tresna kalih Kakang Lembu Tirta, Paman. Jane wis mbok pikir apa durung? Apa? Kok seneng karo Lembu Tirta? Lho salahipun panggen pundi, Paman? Lembu Tirta iki guru Gedibal. Beda nek aku Senopati ana ing kraton Kediri Segara Winata. Kejaba saka kuwi Lembu Tirta iki bocah saka desa tak upamake lampu. Ngerti ora? Lampu dop ngene. 5 watt. Lah nek aku tak upamake lampu iki 200 watt. Ngerti ora? Dadi aku nek duripno ceklek biar padang ora. Oh, ngaten. Lah nek Lembu Tirta 5 watt duripno cetek kelip. Lho ngono kok mbok senengi, Nok. Kesti. Nuwun sewu. Iya. Niki lho sampean iki. Nek bener sampean iku senopati sing bentuk. Kok iso ngene? Senopati sing budut. Lampu 5 watt kalih lampu 200 watt. Niku pancen nek perkara mekane. Niku padang sing 200 watt. Padang 200 watt. Padane 200 watt dikakno biar padang jimblang. Wadani jagat. Nek sampean mboten ngerti. Ning perkara gegeden setrum 200 watt biar mati pedhot lampune. Beda karo sing 5 watt. Nek 5 watt Mekane kelip ning awet urip. Sampean kalih kula niku awet kulit kula tenimbang sampean. aku cepet mati. Sampean iki cepet mati. Wah, dene wong dadi wis kalah kae. Pun tok sakniki ngeten mawon. Nek perkara sampean iki pun nyebar undangan. Dukun nganten, dukun rias pun sampean panjeri. Wis tak bayar. Tukang adang pun sampean bayar. Tukang isa-isa pun sampean bayar. Wong-wong sing alon pun sampean bayar kabeh. Pun sakniki apik-apikan aten mawon. Sampean sing bandani kula sing dadi nganten kalih Wara Kesti.
Dadi aku sing bandani, sing bayari sembarang. Kowe dadi mantan karo wong. Mantan kali wong Kesti. Aku sing delok. Sampean sing nonton. Mateni wong saiki. Kesti. Sidawa, Paman. Dadi kowe seneng karo Lembu Tirta. Dipun ceklo kula tresna kalih Kakang Lembu Tirta. Lahir batin, Lahir batin. donya akhirat. Donya akhirat. Jajal tak jejere pantes apa ora? Lho, tapi penyanyi Ajeng sampean apake? Tak condro. Ya ajeng sampean condro pun, Mang Condro niki. Ning krak, ning krak. Neng krak. Sing wedok ayu kuning, sing lanang cakrak. pun patut pun niku, pas Bang, niki nggih. pun Nek pas. karo aku Ah, jajal. nggih, monggo mriku. Nah. Nek kula sing nyondro nggih padha mawon. Piye? Neng krak. Iya, padha. Sing wadon lencir kuning, Sing lanang kaya bekakak. nyek. Gagane kok bekak. Lagi. Jajal. Pripun? Lho sakniki genten manggen mriki. Oh. Tumbu oleh tutup. Nggih. Sing wedok ayu, sing lanang patut. Ngoten nggih. Saiki Cocok niki. Padha ae pantes. Nah. Pasangan ideal. Nggih padha, candrane niki padha. Hmm. Tumbu entuk tutup. Sing wedok. Sing wedok ayu, Sing lanang. kaya entut. Lihat, sampean malah nesu. Nyenyak. Mboten ngenyek. Tumbu oleh tutup, sing wedok ayu, sing lanang Kaya untup. tangga kaya entut. Len pisah ora? Paman. Kadung tresno Pun kadung saged. tresna kula mboten saged pisan. Nek pun gandeng ngeten mboten iso pedhot. Ora bisa pisah. Mboten iso pisah. Wah, lamaran sido ilang. Lah nggih. Mau pisah tenan? Mboten. Kandakno biar Pak. Kakang Lembu Tirta. Sampeyan langsung lihat jangan. Kuwi kono apa-apane aku sing bakal tanggung jawab. Tenan lho, kowe tanggung jawab lho. Nek ngomong lupa wis tanggung jawab. Ora usah kuwatir, Kakang, aku sing bakal ngatur kan sira. Lah iya. Pengen lah malah. Ngamuk sampe. Buruh gedibal wani ngrangkul karo bendarane. Lembu Tirta, Dawuh. bajingan, Soko. kandel kulitmu, atos balungmu, Rasakno. sapa kowe? Ketibal buruh. Kowe wani gandeng karo anak pate. Karepmu dhewe wis sing angon. Mboten karep kula dhewe. Ora karepmu dhewe. Enten sing kengken. Sing angon sapa? Doro-doro Kesti. Wara Kesti. Bener nduk kowe sing ngongkon? Leres Rama. Ya wis nak kowe sing ngongkon. Kok ya wis Sing ngongkon anakku dhewe. najan sing kongkon anak sampean dhewe. Niku buruh kok wani-wani ngrangkul bendara. Saru. Ling semake asmane bapake. Wara Kesti. Ya Rama. Kowe kok seneng karo buruh, seneng karo gedibal, Nduk. Karepmu piye, Wara Kesti? Kula tresna kalih Kakang Lembu Tirta, Rama. Seneng Nggih. Lembu Tirta. Dawuh. Kowe ditresnani anakku, disenengi anakku, kok tampa apa kok tolak to? Kula tampi tangan kalih. Kok tampa syukur. Ditampa. Nek ditampa niku kelakon sampean duwe mantu Lembu Tirta. Amangka Lembu Tirta niku buruh, mboten isin sampean patih kok Ingsem. Nah. Pirang tahun? Pirang sasi gegandengan karo anakku? Kabetang pun wonten 3 sasi. 3 sasi. Telung sasi lho ngono kok ora ngonangi kowe. Kula nembe roh niki. 3 sasi wis dikapakno kowe, Nduk. Wis ngapakno anakku. Mumpun kula remet tangane anak sampeyan. Liyane tangan. Kula janggut. Lho dijagut. Dijanggut. Kula rangkul. Lho dirangkul. Mboten namung niku. Apa? Mumpun kelakon kula ambung pipi anak sampeyan. Diambung Ngambung matane wong. anak pate
patih diambung karo buruh. Waduh, mati aku ngono kowe ora ngerti segara Winotan. Sampean percaya? Aduh, ora percaya aku. Ora ngandel ketua yen kowe ngambung karo pipine anak patih sing aluse kaya ngono. Nggih saestu. Ora ngandel kebagusan kowe. Ora percaya. Saestu Ndorowati mumpun ate kula ambung pipine kiwa tengah. Ora tek ngandel aku. Jajal yen pancen kowe wani ngambung anakku kowe piye aku kepengin ngerti. Oh ngoten. Ayo. Mang sawang kula ambunge pipine. Sawang, aku tak ora kedep aku. Dipun pirsani lho. Mendelik tenan. Mang sawang. Niki lembe sing tengen, lembe sing tengen. Kuwi sing kiwa. Mang sawang iki. Yo kok kendel kok ora isin Lembu Tirta. Tak sawang tak tonton kok ora isin kowe. Yo kok ora isin iki piye sebabe ngono wong akeh kok ora isin. Lah sampean iki jane gumun apa ora? Yo gumun aku. Lembur Tirta ngambung anak sampean. Lah iya Sampean gumun. Gumun. Kula mboten gumun. Lho, ora gumun piye? Sebab niku bojone dhewe. Bojone dhewe. Ngamuk sampean, nesu. Lah iya aku bapake lah ya ora wani ngambung aku. Lembu Tirta. Yo, yen pancen kowe seneng tenan, anakku yo tresna karo kowe. Tak tampa tangan loro. Tak jodhokno. Bongko ora sudi aku kowe. Ora sudi duwe mantu kaya gedebok bosok. Panjenengan sarujuk lho, Mak. Cacam dok, rangkul. Lho, tonton ora te sudi kowe aku. Punika dipun dapake Rama. Sawetara meneh, Nduk. Duitku bakal tak kuras tak entekno kanggo ndautno kowe, Nduk. Dipun pahargya. Nanging to, Tirta, Paring dawuh. jawaban kowe rak durung jawab karo aku. Nggih kesupen kula dereng lamar. Saka kono mlaku ndodok sembahan aku to. Nggih, nika dawuh. Minggir, aku ora sudi dimantu kowe. Atene wong. Lamar aku ilang. Ilang. Ndorowati. Kepareng kula nyuwun mugi panjenengan malilai. Heeh. Ngen kula kepengin bebrayan kalian Woro Kesti. Ayo Dino. Nggih. Dino. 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 Pedhot gulungmu. Jos gandos nganti bledos. Ngene yo cocok. Ngeten rumas kula. Bareng tak tampa atimu piye rasane? Walah, lara ati. Bareng kowe tak anggap ora sudi kowe rasane piye atimu? Cekot-cekot bodoh aku pancen apus kromo karo iki. Etok. Saiki tak pasrahno karo kowe. Iya. Iya. Diani. Rama. Apa, Nduk? Bakal Lembu Tirta. Minggat. Nduk, Cahayu. Ana sapi Brahma kok emoh ta, Nduk? Medhuk, Nduk. Dinapa kula menika ajri jen mboten purun dados garwa panjenengan. Sebabe apa diajeng? Abut. Sapi Brahma. Kowe ngerti? Depok ae gayemi terus iki. Dadi kowe wedi mergo aku gedhe. Kanthi semonten agengipun ngoten niku abut. Abut, Nggih. udah tak kira-kira diajeng. Dikira. Udah anggang-anggang wong ayu. Tenganggang napa keselen nggih, Bot. Gendok Woro Kesti. Perkara minggate Lembu Tirta rasah kok pikir sapa to Lembu Tirta? Kae buruh gedibal 29 nek lakon dadi bojomu ling semake asmane ramamu mergo ramamu Gusti Patih Kebo Mundaran priyayi sing angka loro ning kraton Kediri. Nek Woro Kesti duweni bojo Segara Winotan, Senopati Agung saka kraton Kediri. Junjung derajate wong tuamu, Cahayu. Paman Segara Winotan. Piye, Nok? Kaya menika jebul leres ning tika panjenengan. Saupami kula nggadahi garwa mung bocah saking dusun. Anggenipun bakal damel ismene Kanjeng Rama. Bener, Nok. Pinten yen to kelampahan kula menika dados
garwanipun panjenengan sinaosa mung sak Senopati. Badhe ngangkat derajate Kanjeng Rama. Kuwi bener ya, Jeng. Sok ngaten sih kula purun dados garwanipun panjenengan. Gelem nok. Mbok tampa. Diajeng ora Esti. Siapa, Paman? Nek pancen nyata tresna kok tampa katresnanku, aku kepengin bukti wong ayu. Nyuwun bukti napa, Paman? Lembu Tirta mau ngambung, saiki aku ambung. Kanggo bukti nek gelem ngambung ya teges tresna. Tresna tenan. Nek mboten purun ngambung. Nggih tak etok tresnane. Oh, ngaten. Ngapusi. Cici. Kula sagah napa ingkang dados panyuwunan panjenengan? Mbok turuti nak. Ci, kula turuti kersanipun marem jroning batos panjenengan. Pipi kaya ager-ager. Nek ngaten lho, Ci, Paman. Piye, Dik? Sarene kula menika prawan semengit ugi isina. Isin. Nggih isin. Isin karo Rama, Nduk. Ci Rama. Waduh, yen pancen isin karo Rama tak mlengos, Nduk. Wah, ngaten aja ketipun kados ngaten. Nek ngambung lho ya. Kaya lembu Tirta. Sedinaniki enten putranipun janjangan nggih dipun sawah. Iya. Boten purun kedhep. Aku tak mlengos, Nduk. Ngaten Ci, Paman. Piye, Dik? Jeng? Saderengipun kula niki nyambung kalih panjenengan. Panjenengan menika merem. Aku merem. Nggih. Sebabe apa kok merem? Kula isin ning nyawang panjenengan meleh. Iya, aku tak merem. Ambungen diajeng. Panjenengan merem kula ambung dipun raosaken nggih. Tak rasakno. Aku kepengin ngrungokno. Lha itu ngantos 3 lho Ci, Paman. Iya, diajeng. Setunggal. Kalih. 3. Anakku ngambung pipine segara winutan abane krungu kupingku majos. Jios. Walah segere. Pancen. Seger. Sampeyan nembe mireng mawon seger. Seger. Marem. Suarane pripun? Jios. Walah nganti pesok kabeh. Iki kaya wong raut. Sampeyan kepengin roh asline. Asline. Ben cetha. Sampeyan mau mek krungu suarane. Jios. Mek jios. Nek kepengin roh asline. Asline. Kaya kepengin sampeyan. Aku dadi kowe. Nah, Kowe dadi Wara Kesti. nah. Ngambung pipine mak jios nang. Kang Mas Segara Winata. Apa Dik Ajeng? Kangge mbuktekake tresna kula kalih panjenengan. Iya. Kula badhe ngambung panjenengan. Wong ayu. Ning mergi kula niku prawani sih. Eh. Sampeyan kudune merem. Nganggo merem barang. Nggih. Pun Kakang tak merem wong ayu. Sampeyan rasakno nggih. Tak rasakno jos lho ya. Tak hitungane 1 tekan 3. Setunggal, kalih, 3. Stop. Napa? Ngambung jos mbok kecoy. Kok mbok idoni piye? Kula wau mboten diambung kalih anak sampean. Jawano. Kula didoni. Jos kok didoni. Anu Mas kula. Nanging ora apa-apa, idune wong ayu kaya ilere manuk Sendhawa. Kaya pandhe kalah karo wesi. Lamaran pun sampean Ah, tanggung. sing baku kewajibanmu Segara Winata. Jagi bintuah bandira Tunggul Wulung boten Kediri. Aja nganti ilang, tindakno. Bareng.
pancen ing ujug aku nilapake kelawan sira Anggit mergo nek atiku aku kepengin tumuju ing Praja Kediri ben saperlu aku pengen nyelametake Bandira Tunggul Wulung lambang kajayan ing Praja Singasari. Jenengan badhe tumuju wonten ing Kediri. Iya. Menawi ngaten Anggit derek panjenengan nggih Bapak. Kowe arep melu. Kula kuwatu saged menawi to wonten satengahing dalan wonten menapa-menapa kaliyan panjenengan. Dadi kaya ngono ya. Jroning atiku ora negake kelawan wong tuwa. Pancen ngaten Bapak. Ya, Rara Anggit, Pun. yen pancen kowe arep melu karo aku kena. Ning mengko yen wis tumeka ing gedung pusaka. Kowe gelem ngenteni ora sak jabane gedung pusaka ya. Terus kula kratos wonten ing Jambi. Aja melu kowe mlebu ning gedung pusaka. Iki bebayani ya. Sadurunge aku arep pasang sirep Gedorondo. Dimen kabeh para prajurit sing padha tungguk pemit mengko ben padha turu. Ngaten nggih Bapak. Anggit, Bapak. ayo Kami ngaten monggo. tinggal kejangan. Sepe mampring. Ingin padha ngepenginake pusaka. Ora mung cukup bocah cilik nganti wong dewasa. Jagat iki kepenginake pusaka. Ing padha nyidra wujuding pusaka. Wiwit petik ing Sang Bagaskara pindha sela Brekiti. Ora ana pedhote wong ing padhaan. Oh, Kakang Buyut Kudadu. Ingkang dikanthi kae sapa kae? Bocah padhen kae. Nek ora kleru kae Anggit. Pinter kowe. Dinane setu kok wiwiti saka kidul. Nganggo sirep Dirgananta. Wong iki padha ketaman sirepmu Dirgananta. Kaya dene wong mati. Nanging sing jaga turu aku Kakang Kudadu. Aku. Jagat wasesane Bathara. Atiku mlebating paungan. Sing kabeh mau padha bakal milik Bandira Tunggul Wulung. Lambang kajaning Praja Singasari sing saiki dumunung ana ing Praja Kediri. Apa bakal sekelah to? Aku ngrebut Bandira Tunggul Wulung. Sadurunge kedesianku mungkin ora darbe rasa tanggung jawab, bakal tak desi kae. Suasana ing Kraton Kediri. Wengi iki beda lan adat saben. Manuk benceng pating kumliwer. Aswajak pating jegat pating jegok. Mimbuitin tining suasana ing Kraton Kediri. Jur arep ana kedadian apa ing Kraton Kediri? Sajak jangan bangun.
Lho. Ana kumliwring pawongan cap katon cap ora. Cedhok. Kalamun tokae menungso kendar beni aji jaya kawijayan cenglingue. Lho. Malah mlumpat tembok mlebu ana sajroning gedhong pusaka. Hei, menungso, arep minggat apa kowe? Madhep. Kowe kabeh kapatah dening Sun Prabu Jayakatuan kang supaya njaga bentuah ana ing Kraton Kediri. Mula sing ati-ati lan waspada aja nganti taledor. Yen mengko niki krasa sayah arep kula kabeh lir gumanti kok menawa kowe arep rasa ngantuk pengen turu aja nganti teledor. Ngoten iki menawi ngoten kula ingkang sare langkung rumiyin awit kula raos sayah kowe arep turu nggih. Nanging dino iki ora kaya dino adat sabene. Mripatku krosarip arep kedadian opo? Kraton oh. Kena dayane sirep Wirgananta kabeh prajurit wis padha gresah padha turu. Iya. Yen ngono. Wah, bandera tunggal wong bakal tak sapa ing langgan. Najan wujute kowe mung bandera ning pusaka kengampuh. Ora kena sinaga gampang. Wong Kediri aja padha alok kelangan kowe. Kene wis ora ana. Prajurit padha turu kaya wong kepati. Aku percaya sireping Kakang Biyut Kudadu
Sirep dirgana ndukae nyata. Dadekake wong kaya dene wong mati padha turu. Tak tambahi ajiku cacingane. Bola kae apa wonge? Mumpung durung adoh tak bujunge. Sabtu tinimbalan Kanjeng. Nalika semono kowe ndak utus keng supaya ngopo Lembalu? Jagi pentuah Pandira Tunggul Wulung lambang kajayan wonten ing Kraton Kediri. Jaga bentuah Pandira Tunggul Wulung lambang kajayan ing Singosari keng saiki cumandha ing Kediri. Menika leres Nanging apa kaya ngono patah lan tumindake prajurit keng lagi tungguk kemit ana sajroning gedhong pusaka. lepat kula menapa? Dadi kowe ora rumangsani luput, kowe ora rumangsani kleru Lembalu. Luput mutok kempit, luput mutok indit ewa semono. Babar pisan kowe ora rumangsani. Lembalu, Sabtu tinimbalan Kanjeng Pangeran. Pegaweanmu iki abot. Ora ana liya ngreksa anane Bandara Tunggul Wulung. Ning yo kene bareng aku temeka ing papan kene. Siji-siji wae prajurit ora ana sing padha meleh. Kabeh padha turu sak kepenake dhewe. Pendane wong keng ora duwe tanggung jawab babar pisan. Tadah duking kekathah. Ing dalu menika anggen kula tunduk kemit Bandara Tunggul Wulung sampun kula damel lir gumanti ilir kancang menika leres. Lir gumanti Kandang. Menika ning nyatane bar aku temeka ing papan kene. Kabeh gumle tak padha turu. Ngerti pun? Napa saestu? Pancen kaya ngono. Kowe padha turu ora tunduk kemit. Cukup. Ora usah kowe nyalahake lan ngluputake andane. Saprane kabeh kuwi mau sing luput dudu sapa-sapa nanging jeneng sira dhewe. Tapi dipun kekathah. Awit badan kula kraos sayah. Mripat kula prasarip lajeng kula turu. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku isih bisa ngenggono Lembalu niki. Mbok menawa isih gedhe pangapuraku tumrap jeneng sira nanging Matur suwun. tak jaluk kanthi banget liya dina aja nganti tok ambali meneh. Nista ageng lan matur suwun sanget. Lembalun, Yo niki sak tenane nggon temeka ing plangkan gedhong pusaka. Pancen aku diutus lan Rama Prabu Jayakatwang. Kalamun to dina iki Rama Prabu Jayakatwang iki ngersakake Bandara Tunggul Wulung. kepengin ngersakaken Bandara Tunggul Wulung. Coba enggal-enggal dipundhutake. Sampun dipun keparengaken. Tuh! Kanjeng Pangeran. Lembalun, Sabtu tinimbang sakwise kowe ngliti anane gedhong pusaka sajak cingak ati. Ana apa Lembalun? tadah duka ingkang kathah mbok pilih Bandara Tunggul Wulung lambang kajayan wonten ing Kediri
anes saking Klangkan Kanjeng. Bandera Tunggul Wulung lambang Kajen ing Singosari ing saiki mono ing Kediri ilang saka Klangkan. Kamangka bandera Tunggul Wulung pina kekuatan ana ing Kraton Kediri. Kalamun to dina iki bandera Tunggul Wulung ilang, Kraton Kediri penjane macan-macan sing wis ampa mbalun. Yo kene tumindahan bakal kaya kok. Dadah dipun kathah Kanjeng Pangeran. Pembalu Sabtu tinimbal sing kudune mikir, sing kudune menggalih. Kalamun to kedadian lagi kedadian iki. Dipersani dari Kanjeng Rama Prabu Jayakatwang. Ora mung trima dapur-dapurmu kuwi mau. Sing bakal nampa pidana. Nanging aku kok bakal kalepetan lan dosa lan kalebutanmu. Ngerti ora? niki. Sedaya menika mboten jinarakan Kanjeng. Ora kok jarak. Kalamun tok kowe ora treda ora bakal kedadian sing kaya ngene. Dicewani bantah wae. Pembalun. Nggih. Upama kowe tak ajar mesti ajur. Upama kowe tak patenono bakal mati lho, Bang. Nanging kalamun tok kowe kebekane pati. Durung kinaruak bandera Tunggul Wulung iki bisa bali ana ing Kraton Kediri. Mun kanthi kuwi mumpung durung adoh durat moko ngidro anane bandera Tunggul Wulung. Ayo dikucung. Ngoten nggih, monggo kula derang. Tepake gaman taming tumpak. Madhep! Oi, kiat bicara. Agaraja. Sugih kendel bondowani. Ewon diri kowe wani ngancekake delamaan ing tlatah Kraton Kediri kamangka. Sakwising singa sari bubuh, kowe dadi buron-luron wong-wong ing Kraton Kediri. Cetha kalamun ben temeka ana ing Kraton Kediri. Kowe kepengin golek keringkian ing Kraton Kediri. Yo, Lanti panggretamu. Agaraja. Tekah kula mlebu ning plangkane pusaka kepengin rebut bandera Tunggul Wulung. bagus. Ya kaya ngono kuwi sing jenenge watak sapiyu. Yen tumindak kudu wani tanggung jawab. Hei, mangerti yo Dian Wijaya. Sakwise kowe temeka ing Kraton Kediri, iki barengi pusaka ing Kraton Kediri. Bandera Tunggul Wulung ilang saka plangkan. Ki cetha, kalamun to keng nyidra anane bandera Tunggul Wulung ora ana liya dapurmu Dian Wijaya. Bisa kowe ndakwa karo aku. Nanging aku ora nyolong kuwi bandera Tunggul Wulung. Sopo sing percaya marang kabeh ucapmu? Mergo aku ora usah nyilih marang mripating liya. Aku ngerti dhewe kalamun to kang mlebu ana sakjroning gedung pusaka. Iki kowe Tetep kowe mujukake karo aku. yo weh. Agaraja. Piye? Upama bandera Tunggul nyang tangan kira bakal tak weneke karo kowe. Oh, ngono. Dadi cetane bandera Tunggul Wulung tok kuwi. Kalamun to bandera Tunggul Wulung tok kuwi bakal ambut kanthi sareng.
mandor. Mas Muk. Ayo. Ije bertahan. Wah, wis medeni.